mangke Dani mbiyantu Ibu malih. Iki nggonjuk Ibu. Yang budal le mengko telat. Ibu keren sih, kula tak bener mien nggih. Nggih. Hei Ben, ini salah aku, mbak motorku. Berapa pemilik? Aku tak melakukan ini. Iya Ben, ini Ben. Ya, hati-hati. Kan apa kok kayak gas sekolah. Loro tak. Bukan. Biasa atau wae. Ditenan ngomong BR apa. Asline ibuku loro. Aku Sunjarto, tapi yang mana-mana ya saya khawatir. Gue itu janji dari orang. Usahakan lo. Apa tadi? Wis, sipur. Kan, ini apa turu-turu aja, kayak awak tak. Kebo Bobby, aku me kakean masalah. Kau jadi klik no, tidak ada masalah, aku udah gini, ngomong. Asline ibuku loro mi. Aku cek kurang oleh dia kayak bungot badane. Aku wis nglakokno kabeh tapi cek kurang oleh apa-apa. Aku gak ngerti kudu kepiye maneh iki. Aku ngerti kok dengan perasaan. Tapi kamu gak izin, kamu orang aku di sini. Ya wis sun ya mi, aku tak boleh jalan keluar. Iya. Yang kuat dan Ya. Jalan apa? Aku jalan lagi. Asin di, lalu asin. Mboten enten, Pak. Lu, Kelas, Pak. duwe. Di, Mboten, Pak. Lah iki Coba. apa? Iki. Kon iki apa sih ya? Arek kok. Assalamualaikum Bu RT.
Iya. Monggo pinarang adani. Iya berarti. Wonten napa kok nenten sama kula biasane mboten tahu. Ngapunten nggih waktu panjenengan terus ngenten kula ibu kula niki lagi kerap parah lan mboten enten arta damel pengobatane. Nah niku mau kula sampun dodolan es menawi kula dipalak kali tiyang. Niki kula mriki badhe nyambut arta ing panjenengan. Kula nyuwun tulung sanget berarti Bapak saged maringi kula sak wonten mawon. Waduh, kan pasti niku pasti bingung banget katingal to ning ndi malih. Wis ngene wae, tak sambuti dhewe. Tapi aku iki gak akeh oleh nyambuti awakmu. Sik tak jebokno sik ya. Nggih, berarti. Wis iki tak kei sakmene wae. Iki mungkin gak sepiro, tapi mungkin cukup gawe berobat ibumu untuk sementara. Alhamdulillah Gusti. Kula matur nuwun sanget nggih berarti. Nggih. Alhamdulillah. Jadi kula wonten arta damel pengobatane panjenengan. Kan nilai kok kata. Niku mau kula Mbak mantun sadean es Bu. Wonten tiyang sing borong. Harus repot-repot le, ibu sampun waras. Mboten napa-napa. Ibu simpen mawon niku artane. Kipun suan le. Nggih. Aduh Romo Ibu ngapuranen aku yen ono salah lan luputku tak rumangsani aku duweni dosa nganti seprene isih krasa ning dodo